sak sampunipun ngrayi menika nitih priksa kaca paesan estunipun pendhita ingkang manjing wonten kraton Ngastina menika pendhita ingkang dados lampahipun dom sumuruping tirta Ka Prabu. Tegese menika wangke wonten tetembungan Pandhawa kersa tandha tampak asta menika sami kalian golek uceng kelangan delet. Nggo wis rasa mubeng minger pun Kakang ora dong tetembungan kaya ngono kuwi. Tetembungan jaman biyen kok dienggo wae. Ora mudeng. Tegesipun menika mangke badhe kapitunan kadang-kadang kula Pandhawa larak tenan. Pun Kakang ya wis krasa mula pun Kakang gempung banjur lorot saka palgan mergo pun Kakang ya duwe penemu kaya Yai Kresna. Mekaten kok Prabu. Lajeng kersanipun Kaka Prabu gandeng menika mangke temtunipun badhe mitenah kadang-kadang Pandhawa kados pundi menika mangke. Luwih becik pendhita bakal tak larak. Ruhun iki. Keparat iki. Linduka mangke. Mangke linduka. Ya anggapku nyicil. Nyicil mboko sethithik. Aku ki ngam Yai, angger munipun Kakang pikire terus gempung wis ora eling apa-apa. Wis ora eling Purwa Duksina. Ngendi nggone lesu ya kono kuwi. Wis pokoke wis ora eling apa-apa. Lah sakmenika ngaten ki mawon. Menawi kersanipun Kaka Prabu badhe nundung pendhita ingkang mapan wonten kraton Ngastina. Menika awratipun menika pendhita ingkang sekti Mahambara. Mboten sok sinten ingkang saged ngasoraken. Menapa malih Kaka Prabu kula kemawon sak sampunipun kula titih priksa, kula kuwi mboten tanding. Banjur Yai Kresna kudu kepiye supaya pendhita enggal minggat saka kraton Ngastina. Sakmenika ngaten. Langkung prayogi gandeng pemomong Pandhawa menika Kakang Semar. Kula kaliyan panjenengan menika supados manggi Kakang Semar. Lho, kok Semar? Semar ki ana gunane apa iki? Kaka Prabu malah kekilapan. Kakang Semar menika sampun ageng lelabetanipun pemomong. Pemomong Wijirantu tanah Jawa langkung-langkung kadang-kadang kula Pandhawa menika ing momong ugi Kakang Semar. Sedaya nalindra menika ngantos dados nalindra nyepeng panguwaos sedaya nggih ingkang momong Kakang Semar. Oh iya. Bener. Ampun dipun sepelekaken Kakang Semar menika kula ngibarataken dewa ingkang ngejawantah. Pusaka ingkang saged kandha. Jimat ing saged ngucap nika menika nggih namung Kakang Semar. Oh iya bener. Ya saiki ngene, aja nganti karunden lagu lan aja nganti kadaluwarsa Yayi. Daya-daya pun Kakang ketemu karo Kakang Semar. Nyuwun rigen supaya pendhita enggal lunga saka papan negara Ngastina. Yen mekaten tata-tata Ka Prabu. Samba tunggu negara Dimas Setyaki ayu derek umur Kakang Udawa uga nderekke ingsun. Ngestaken dawuh Kanjeng Rama, ngestaken dawuh Kanjeng Dewaji. Jedem jroning pasowanan
Wadyagung tanpa sabawa tanpa sabawa Kapraban Sang Nalendra Tama mangun kaunengan lerewu sing aduka cipta Perabuti mandana raras sidhem permanem datan wenten benine walang alisih nata agung kekalih arsa jengkar saking kraton Ndrawati nanging Tri Pandhurat datan kawedaling ladi kesaru geger njaba datan kanyana ing kono sowanira Sang Repatih Harya Sengkuni Natkala kadhawuhan amboyong nata mandura bertek-bertek sang katebian yen to kacandra Binasata magi krama
bagya lumengser dutaning Sang Naranata dutaning Sang Naranata Sang Naranata tekaping Prowanda Prawan Dawa Tanono kang kuciwa raras raras remeseping driya miwang sukmana ingkang wiung bawana langgeng Koko Prabu panjenengan dereng ngantos jengkar saking Sitinggil Binaturata malah menika wonten tamu. Coba tiga-tigane Yai. Mekaten Koko Prabu manggih to paman patih. Paman Sengkuni sak sampunipun lenggah kanthi prayogi. Nuwun kepareng ingkang putra angaturaken pambagya Panakrami. Katuran Panakrami manggih rarja sak pramtanipun Paman Sengkuni. Kula nekna nggih. Nampi pamujinipun angger Bathara Kresna kados winantu ing Karaharjan. Kejawi saking menika nggih. Bekti kula kunjuk inggih kula tampi dawah sami-sami. Yayi Dimas Tyaki, ayo padha mbagekna marang pepundhen sira. Sombo, inggih. Aturna pangabekti. Eyang Sengkuni kok pareng kula ngaturaken sembah nggih wayah Mas Sombo nggih. Paman Sengkuni Pagirarja. Nggih pamujinipun Angger Setyaki Wilujeng. Rama Mara Sepuh Pagirarja. Iya mantuku. Bekti kula kunjuk. Ya tak tampa ya. Pudya pangestawaku tampan ana nuwun kapundi wenten pustaka. Iya. Anu ya foto-fotoku aja jek nanggonku sikik ya. Mbahmu kakek ora cecekel. Wong mbahmu kakek kedungsang wahdoting jredul nggawa anak. Walah. Tak batesi ming seminggu lho. Niku napa mara tuwa pantes kangge patuladan ning ndika ngaten. Ora kok Udawa ya wis. Ora apa-apa tak kukup arep kepiye meneh wong kuwi puduku kok. Di putu siji kok wis brebes milih. Kejawi saking menika paman. Menapa dados gatining penggalih sak sampunipun prapta wonten Ndarawanti kados mengko pengawak Braja Andamar Sasi praptanipun menapa dados wigata sing karsa. Nggih nyuwun ngapunten nggih. Estunipun kula menika sepisan sowan kula menika nggih tuwi kasuganipun Anggir Ndarawanti. Inggih matur sembah nuwun paman. Angga kalih ngaturaken onengipun Anggir
Duryudana tumanduk dumateng Anggir Kresna. Inggih sak sampunipun kondur saking Dalawanti mangke kula aturi nglarapaken anangipun sampun kula kasinggihan nggih. Lah angka 3 sing kula anggen kula sowan menika estunipun nggih. Kula menika mundi dawuh saking kersanipun Anggir Duryudana ngaten. Ingkang isinipun kula supados sowan wonten Dalawanti menika badhe nakyenaken. Menapa leres bilih Anggir Baladewa menika rawuh wonten Stinggil Binaturata Kraton Dalawanti. Menika badhe nak cara kasaripun kula badhe ngaruhaken. Badhe kados pundi? Mboten wonten warana sing ingkang kangge wewardi jalan Koko Prabu lenggah wonten Dwarawati. Nggih. Kaleresan. Lah kersanipun Paman Sengkuni upami kula gempil kamardikan pepanggihan menika sekedhap kemawon saged mboten? Monggo. Kula nggih mboten ajeng dangu-dangu kok mangke wong pun mepet wedalipun kok malah lomba pidato. Ngoten. Isinipun anggen kula badhe nakyenaken rawuhipun Anggir Mandura wonten Stinggil Binaturata Kraton Dalawanti menika. Isinipun badhe pirembagan. Yen mangkaten kula sumanggaken sasana badhe kula paslaken kagem pirembagan. Oh nggih, matur sembah nuwun kaluhuran yen mekaten nggih. Menapa kepareng kula badhe wawan sabda kalian Anggir Baladewa. Koko Prabu menika Paman Sengkuni badhe suka pengendikan dhateng Bingkai. Ya tak temunani Sengkuni. Duka yayah sinipi kumejit pepaduning ladi jojo bangawingo winggis tinapu ing muka lirta kabaranang Candranira pindha kembang ora wariyenta kadulu Bracinan yen to duka yayah sinipi Paman Sengkuni Magrarji. Nggih, pamujipun Anggir Baladewa winantu kawidadan. Syukur binagsih. Kula sampun mireng menawi panjenengan kula badhe madosi kula. Ingkang isinipun badhe mboyong kula. Inggih menapa mboten? Leres nggih. Awit kula semanten menika nggih. Pepanggihan menika dereng paripurna. Lah panjenengan dereng suka pengendikan menapa-menapa. Lah kok panjenengan menika lorot saking palenggahan. Jalaran sak lengseripun panjenengan menika rembag mboten saged paripurna, malah ndamel kagolipun para pinisepuh anggenipun sami berembagan. Sak menika gandeng kula menika dinuta Anggir Duryudana kersa mboten kersa monggo kula dherekaken kondur malih wonten negari Ngastina dipun lajengaken anggenipun sami rembagan. Sak menika kula tak matur. Kula sak menika badhe medal saking golongan Kurawa. Mireng. Weluh.
Entas nembus kok yuk lunga. Anek entas nembus kira ya dirampungake nganti tuntas. Sampun cetha terwaca nggih kula matur. Kula badhe medal saking golongan Kurawa. Ah ngeten niku kula niku mboten gadah wewenang ngedalaken anggota Kurawa. Upami panjenengan badhe ngendika monggo kula dherekaken kundur yen manggendika piyambak ampun lantaran kula jalan kula menika tiyang sepuh nggih. Upami kula mangke wangsul boten wonten atur ingkang gumanthok menika mangke kula dados tiyang sepuh namung dados parang cucuan. Monggo kula dherekaken sak menika. Menawi kula boten purun sampeyan aja napa. Ha iki. Ngecik rame. Ngeten mawon. Kula niku najan tuwa-tuwa mboten namung duta utusan lho nggih. Nggih duta ngrampungi. Yen kula puguh upami panjenengan menika bangga budi kula sembadani bangga badhe kula ayoni muni kepripun? Sampeyan ajeng ayoni Baladewa. Durung tau ditendang Baladewa wae. Pangapunten Koko Prabu. Sampunipun wonten kedadosan mekaten. Kawontenan mekaten menika damel kucemipun Nalindra Ndarawati. Sebabe bilih sak dangunipun gesang menika kula dados Nalindra nyepeng panguwaos wonten Ndarawati menika dereng nate sitinggil menika kangge Diyodiniya. Nanging gandeng Koko Prabu duka sakkersanipun piyambak menika ndamel kucemipun paugeran kraton Ndarawati. Menika cara Ndarawati mboten kenging sitinggil menika kangge Diyodiniya. Langkung-langkung mula sorot dhumateng sok sintena lan sesami-sami. Yen cara Ndarawati ora kena, mboten kenging yen cara Madura bebas. Baladewa Grenesi ngendi nggon nesu ya nang kono kuwi gempunge Baladewa. Nesu kok kon milih nggon. Nesu nang Tratak kira-kira sing gender ora tanggap ya. Iso tak pliriki temenanan. Nggih ampun ngaten ngagem tata krama sekedhik Koko Prabu. Ya saiki ngene Yayi. Sing gedhe pangapuramu. Sesuk ora bakal tak baleni. Ih sendika Koko Prabu. Wong gumunku mung Sengkuni kok nantang Baladewa. Ono apane wis iku. Wong kempas-kempis ngono kok nantang Baladewa. Sing gedhuk apa? Yen mantune ra trima tanding Baladewa. Mboten. Menawi kula menika sumangga mawon dasaripun kula kaliyan para tuwa mboten tawakur.
leres panjenengan menika wau malah benerake Kakang Udawa ya ora tau akur kula niku duwe marata ping 3 ora tau akur mboten wonten sing akur pun kajenge diajar sok sinten niku kula anane nggih mendel mawon menika mangke sak pelajaripun Paman Sengkuni menika ingkang kula kuwatosaken menawi namung nyamudana piyambakipun sampun ambeta wadyabala segelar sepapan Paman Sengkuni boten izin lajeng kados pun tak adepke kepiye Ndarawati tak bajang peperangan boten kenging jalanan menika perkawis menika dede tiyang Ndarawati iki njaba wengkon Ndarawati sing do duwe ingkang do duwe perkara ih pramila boten saged kangge ajanging peperangan kenging panjenengan menika samya Bandayuda nanging pados papan ingkang tebih saking wengkon Ndarawati lha pun Kakang kudu ana ngendi senajan menika papan menika tasih kukuban Ndarawati nanging sampun sawetawis radi tebih langkung prayogi Paman Sengkuni dipun giring kemawon wonten wana ing sinebat wana Glagah Tinunu menika papan ingkang wiyar patut ingkang narya Bandayuda upami wonten menapa-menapa saged kangge peperangan yen kaya ngono pun Kakang minta pamit sakwise tata titentrem mengko Yayi Kresna lan pun Kakang enggal-enggal goleki Kakang Semar ih Koko Prabu Dimas Setyaki derekna Koko Prabu Baladewa lan Kakang Udasyaga tata-tata piranti gegaman Bandayuda ngestaken dawuh Koko Prabu ngestaken dawuh Kanjeng Diwaji Sambaya kundur kedaton sakwise paripurna pun Rama bakal pamitan marang ibumu Sang Matwiyara swami goleken Kanjeng Rama Diwaji purna sabdaning Nalendra hanglungguhi sabda Brahmana Raja sabda iku pangucap Brahmana iku pendhita raja iku ratu Nalendra yen to ngendika sekecap warata tiyang saknegari pindhani Patara Kresna kang tumami dlancang seta datan kelumebek mangsine Larsa kundur kedaton jelek saking dambaran gading tindara sang rata yen to kacandra pindha jawata ing amuja hasanti
Kondur kedaton Nalindra ing Ndrawati Kondara yayah ameng kuduka katitik wonten bojone datan kersa kendel nadyan wonten kemban datan kersa pinarak ciptaning ya kendel wonten sangaganti Sri Pulidana Prantapa sinambi mirksani Raja Gupala Raja iku watu Gupala Gandharwa kang cinepan pedhang layan taming Purna mirksani Raja Gelis gumanjing wonten taman mriksani tetamananira paripurna mriksani taman sigra manjing wonten Panti Bujana dar kembul klayan ingkang garwa nimbali bedha srimpi kang kinarya beksa anglipur penggalira sang nata dupi mriksa bodhole sang srimpi penggalira sang nata lejar yen to kacandra pindha lagya kasmaraning driya
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Uluk salam dadi wangsuli ateges ana pasemone yen to warga sangkrek kene piyayine do bloboh-bloboh. Iya, ora do pelit. Ya tak dongake mergo do ora pelit. Do bloboh masyarakat sangkrek kene tak dongake ayom ayem tata titi tentrem. Apa kang jinangka bisa kasembadan langkung-langkung panjenenganipun Bapa Kemijo tak dongake muga-muga panjang yuswane agung rejekine adoh sambi kalane bagas waras kesehatane slamet donya lan akhirate Allahumma amin. Iya. Terus iki jane acara apa, Mak? Tak omongi ya. Iki ki ora niat kok yuk kajat geden-geden ki ora wong iki nganti nganake pagelaran wayang kulit kaya ngene iki mergo saka paguyuban Slasa Paingan sing dipandhegani para RT sing do melu paguyuban Slasa Paingan mau dirembuki karo Bapak Kemijo do manut. Satemah bisa nganakake hiburan sing kaya mengkene ya idep-idep awake dhewe kuwi pindah latihan. Iya. Karo apa? Karo intine aku nang kene iki jane intine batin-batinku ki jane mung arep njaluk ngapura. Ngono to. Jan aku matur nuwun ki Pak Kemijo nyengkuyung yuk duwe duit. Ya sithik-sithik kae ya. Supaya kanggo gawe ngakrapake ngrukunake. Nggih mo aku ya ngono. Intine karang aku ya wis suwi ora tau nggelar budaya nang sangkrek. Muga-muga mbiyen lehku duwe tekon. Karang biyen ki ya tak blakake tak udari wae. Pas Covid kae rak biyen wayangan nanggap aku to dana ming pira ngerti dhewe. Ya wis, wong sing rawuh ya Pak Kemijo, Mbah Mun barang kae ya tak tampa duwe sethithik wong seduluran ayo. Bareng rampung Covid wis do sehat do duwe duit. Nah, sambatanku mau ora do dipenggalih genti dalang. Ngono yuk aku rada gempung to yuk aku WA karo putrane Pak Kemijo. Omongno masyarakat kurang ajar. Nek sambatan ngundang aku barangno dite kok dalang liya. Kuwi aku danggep kleru mergo ana sing iso wangsulan muni kepiye. Wong duwe dhuwit kuwi merdeka. Oh ya wis. Wong duit kuwi raja kok arep milih sapa-sapa. Ambiyen kok salahe gelem ngono barang tetep aku ya tak rasa-rasake berarti aku sing gampang remosi aku. Ya wis sing wis ya wis damar mancung cinupet nggih Pak Bu sedaya mawon. Buka lembaran baru. Tenanan buka lembaran baru terus aku tak jaga lesan supaya sesuk apik yuk tundang meneh yuk sambatan meneh ora apa-apa ora masalah wis wong aku nang kene iki ngalah berkah aku wis diweling karo simbah kok
Simbah Eyang wis dadi leluhur sing lenggah nang sangkrek kene, Mbah Semirejo. Hadi Widianto ngono. Nek mayang nang sangkrek kok aja larang-larang ben berkah yuk lono-lono laris. Neng liyane sangkrek ya ora ya payu larang ya. Tak ngen-ngen kok bener iki aku. Wingi iki aku ya iso payu 20 yuta kok. Terus neng Wonosobo rong dina remengi ya wis dadi dil sewidak. Tenan kok. Sing tak gumunku ki nganu kae lho, pepundhenku Mas Jumari ki alah ya wis matur nuwun ki bengi ki ya disengkuyung karo pepundhenku dalange Jumari Sindon. Urun nganu konsumsi 120 dus wae ya mau. Ya wis matur nuwun aku ya ngono. Karang ngerti nek dalang ringkih yo do dibantu. Ora kok liringkih makku iki mergo saking rumakete kekadangan karo warga sangkrek. Jan iki ora mbelani kuning, mbelan warga sangkrek. Apa iya apa? Ya wis ra apa-apa. Ning ora kok nek dasare ora seneng karo ora sayang karo aku ya butuh-butuh kok. Mesti sayang kok ya. Tenan kok. Iki seplok karo aku ki rada akur, dheweke saiki payu terus ning Wonosobo wis jobe mlebu ping 8. Borongan mitu 5 juta kabeh. Tenan kuwi. Kuwi berkah-berkahe mergo srawung ro aku. Tenan kok. Ning njur aku mari macet seploke kono. Padahal iki nganu lho wayangane iki mung sak-sake lho. Ning nek nang dunia Wonosobo pancen apik dheweke. Iso gambleh werna-werna kae iso. Ayo wis dikukum Om Jumari kabeh. Jan kono ki nggone wong ngono kuwi nek didoli Om Jumari mesti laris. Ya wis ra apa-apa. Kepundhen Om Jumari tak dongake panjang umure, sehat terus. Gedhe rezekine. Wis gelem dana weweh sedekah mengko oleh ijol sing luwih berkah lan luwih kathah ngono. Ya Allahumma amin. Terus matur nuwun dumanteng Rama Dukuh sangkrek. Wah, dukuhe isih enom. Wis ndi bojo apa urung? Wis upama urung tak jodoke karo Penti kok. Sebabe aku ana misi. Anakku ndek mantu dukuh sangkrek yo ora ngundang dalang liya. Mah dukuhe wis ndek bojo, gombalmu ki yo aku yo. Ya wis ra apa-apa, muga-muga do guyub rukun. Wis ben anakku ajik sekolah kok. Nah, terus matur nuwun dumateng Sanggar Reksa Budaya nggih. Lan matur nuwun dumateng sedaya warga sangkrek. Wis do nyengkuyung bengi iki nyatane ya kajate mau asline ya werna-werna ya ruwan ya wis pokoke werna-werna ya hari jadi bali desa pedukuhan sangkrek wis pokoke dilumpukke jane ora arek wayangan. Ning mergo aku pinter nelusupi malah bloko. Aku meng marketing dhewe nang Pak Kemijo kok perkara Pak Kemijo ki rono-rono do digugu sing dipercaya ki Pak Kemijo nah aku jane wingi wis dicorek merah kok. Wis ra apa-apa matur nuwun Pak Kemijo wah perjuangane apik. Yo iki wacana. Wacana ki Pak Kemijo sak sedulur Mbah Murjo, Mbah Mun ki ya nyengkuyung. Mbah Murjo ya urun tenanan. Apa meneh Mbah Mun wah don pokoke sak RT RW yo nyengkuyung kabeh. Njur aku duwe ngen-ngen kok taun sesuk ku nyaruk wayangan Widianto ngono. Njur awan Pak Jumari ngono, aku krungu lho. Yo aku telepon karo Danyang Sangkrek cen hooh. Ora ngono kuwi mak ora.
Yes, matur nuwun. Nah niki matur nuwun dumateng Sanggar Reksa Budaya nggih. Ingkang dipun sepuhi Bapak Yuwono ngasta Kendang, Pak Karjo ingkang pinangka papan sanggar, pimpinan kerawitan Romo Saribut Lana Sarjana. Sing nyekel tembung kangge kaca tingal niku. Ya, terus matur nuwun dumateng kanca-kanca pengrawit nggih sedaya ibu-ibu waragana matur nuwun. Disengkuyung matur nuwun dumateng Bapak Bambang nggih ingkang kagungan gamelan gongso menika kula ampil. Tenan kok iki mergo gamelanku kaget tak laraske yo aku nyilih. Pokok anggar wis kahanan ngene iki matek Haji Arya Penangsang. Apa-apa do temangsang no. Iya iya. Yur Mas sound system Mas Basori wah sone apik. Sesuk tangguh nek payu. Nek Mas Basori no apik kok. Serawunge ki apik. Sing elek ki ming badrune. Badrune sing ndi ya kae lho senengane mengaruhi aja murah-murah nek karo Widianto apa tanggapane gedhe. Ya wis ra apa-apa. Terus matur nuwun dumateng Pak Wahyu Widodo ingkang ndalu menika nyuting. Niku mangke badhe dipun upload. Mangke 2 dina 3 dina muncul ten YouTube ngoten nggih, channele Wahyu Widodo. Wis matur nuwun dumateng Rama Lurah lho, Mak. Heeh. Rama Lurah Pak Bekti ya kersa rawuh. Nyatane ya nyengkuyung pepanggihan dalu menika apa Jan. Senajan iki ming latihan mbok menawa engko Pak Lurah Pak Bekti iki ya mentaske nang nggon bali desa Hargorejo sapa ngerti engko yo komsusine Om Jumari meneh. Matis pokoke. Dipenggalih nggih Pak. Nggih, wis seneng aku. Wis oleh iki marketingnya aku kudu mlaku karo Om Jumari kok iki. Sing padha ledo kewer-kewer lambene. Iya. Ngenalke sinden, Mak. Oke. Seko mepet dalang wis. Nyekel mic. Iki pokoknya ming kenalan yuk ming sak lagu yuk teruske ora kena limbukan suwe-suwe. Oke punden para pini sepuh nikmati wayang. Yo. Nggih sugeng dalu Pak. Sugeng dalu. Nggih nderek nepangaken nami kula Penti. Saka ndi? Saking Temon Kulon Progo. Anake sapa? Romo Prabu Widianto. Iya. Wis mundak e. Mbokmu kecemplung sumur ya. Sengit aku. Ya ora apa-apa terima-terimake karo Bapak ya. Penting kowe rampung kuliah. Wis rasah mikir ini dan itu. Kowe nek royal ming kena ming kur ngobrak-abrik motor kae tok protoli barang ora apa-apa. Iki cawe dok kok sekolah nang Yogyakarta kok ora nganggo plat, nganggo spion. Iki anake sapa ngono. Ora lanang ra wedok anggar turune Widianto kok bajigur iki. Yo alah. Ngger diamuk ki salahe aku ra ndek simbok. Nomor 2. Sugeng dalu Cange. Jenenge sapa? Nami kula Jevi Mega. Sinten saking pundi? Saking Kalidengen Temon. Kowe ya anake Widianto. Nggih. Kok beda ya? Sing Penti raine lincip, sing Jevi raine bunder. Anak bunderno cetha tiru aku wong aku ya bunder. Nek Penti kuwi
Jajal wis do pikiren kok ayu. Kok beda karo bapakne? Apa hasil kawin sonte apa piye? Yo wis lah. Yes ra apa-apa. Piye? Jepi lehmu keluargaan piye? Harmonis ta? Ya wis. Muga-muga langgeng ya tak dongake. Le anak-anak siji wae, mbahmu ki saya sekeng. Masaku ndek anak pirang loro. 3 karo sing lanang Wanasaba. Kok urung ana iso nyenengke wong tuwa nganti arep bongko. Yo ngalah. Nomor 3 wah barang wirang ya ora barang seni. Nggih wilujeng dalu sange. Sinten? Nami kula Larsih. Saking Panjatan Iring Kidul. nggih. Pun kagungan garwa. Sampun. Yes, heeh. Dieman-eman karang garwane pun sepuh. Ora apa-apa to? Apa nggih. Wong kae gemati. Nah, gemati. Senajan renggunak-renggunu. Ngira kena nggo adol-adol. Wong edian. Ora aca lho nek nggih. Yes, ra apa-apa. Tenang lho. Diwet-wet lho, aja ngantek nganu mangsuk angin lho. Nomor 4. Terus Asma. Nggih wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Nggih, Asma. Mbak Nduk. Mbak Nduk. Wah, jan. Saking Blumbang. waduh. Iki ora dusaka tetep ayu. Saka Blumbang. Kancane kodhok wingi. Kancane kodhok. Nggih. Nganu ya, Bu. Nek ngono sampean kalih kakunge gedhe sampean. Lah nggih. Nek kodhok rek gedhe sing wedok. Nggih. Matur nuwun, Bu, disengkuyung. Nggih. Nggih. Terus teruse. Wilujeng dalu Mbak Limbuk Mbak Aduh. Derek nepangaken. Ya. Nami kula Nani. Saking Kaliagung. pek nang. Iki sinden iki apik kok lek dandan. Sesuk nek latihan nganu lho, Bu. Pripun? Lekas berondingan ya. Karo diglowing. Nan aku nganu mantep pokoke. Isih enom dasare. Wis pokoke esuk. Karepe Njur nek latihan ki aja nganggo underrok. Nganggo kathok lepis. Dadi men ketok boys kae lho. Teruse, wah, iki saka ndi, Bu? Blumbang ya? Saking Blumbang ya? Derek nepangaken. Waduh. Urute to niki. Ya wis. Terus. Kon batuk nyekel mic. Nggih, asmanipun? Lo Naning saking Kaliagung. Oh, Bu sinten? Naning. Naning. Krungu-krungu tuh ginem ngono. Tuh, nerak sing jenenge bapak wong Oh iya wis. Om kok. Apik kuwi necis jenenge. Om, sing jenenge Iya iya, Om. sip kok wis. Tak go gawe nganu iki babon sinden iki sinden paling pinter iki. Mergo aku wis dimoi Bu Surtinah. Aku tak genti ngopeni iki ra apa-apa. Wis ben. Kesahanane. Iki ana pamundutan pelok barang. Gugur gunung. Buka bonang ronggongan mawon mangke yuk bar ronggongan mlebu lancaran ijo-ijo. Nah, sing iso ijo-ijo langsung njaluk mik ya.
Wis ngono wae. Buka bunang dados. Heeh. Ayo. sinden wis kur muni kabeh nok. Mengko le ngetokke katiasane para sinden sing muda mengko ditibake gara-gara ya apik. Saiki diwalik Slendro njaluk dindingan 5 ya.